Ini gimana lek ora dirampung niki. Ngene ngesot loyo pera mok. Kayak ngusik lah. Wong jak balik kok angele ra karuan kon lemes ra karuan. Masalah. Ayo tonton balik kok muwek men to iki. Ngopo? Sik to. Jan. Cemplung aku ngrasakne jak balik. Wong kok megah iki yo anak batse kok. Masalah. Jalukane di telok mau. Oh no. Wong kae iki jan. Sakno wong jak mulih kok angel men lho dadi wong. Tak tinggal balik tenan kok kengko malahan kok. Ngono kuwi lho. Nanya lak biarang sendal iki wong iki. Duh. Terus tenan kok malah balangan indah. Ayo balik malah. Nyapa to Tun iki. Wis sembalang cas lho iki dadi wong. Iya ya. Jak balik balangi senanu lho. Lah kowe jak balik mulek ae cepet. Heeh. Wong galak omongnya wong galak. Ndi sendalku sijine. Boh, ngurus malah. Gelar. Lah, gua ae kok tukok nenek ya. Ditinggal ki piye ngono lho jawane iki. Woi. Ora delok-delok buris tuh apa urung lho. Jait balik malah tinggal. Aku iki sithane aku kan. Wong kok putih nang ladang nyot iseng malah ditinggal. Jengkel lho. Seram ngomong susu ngejahit balik bahasa nama ditinggal Ngomongnya jak balik jauh mulek kok. Jak balik mulek ae lho kowe iki. Wong nek ngomong iki yo nyauri ra meneng ae. Wong omah-omah kok anggap kesu. Itu kayak aku ngrasakne karo pegel karo-karuan lho. Wong nek jak omong iki yo anjir apa nek diturno iki. Mau piye, Po? Lah ora numpak to mau. Piye ta iki mau iki? Peti boton iki mau iki. Masa iki numpak. Aku ora nyusul lho. Ngeklik mah dhewe kesel eram. Jujur iki. Nah, kalau ini nyusul kan waktu delok mburi nek wong apa ora. Kok kenang